Pindah malih monggo ingkang katemben rawuh katuran pinarak lan ugi samangke nderek-nderek hamayu bagya penggayipun adicara ulang tahun Wanti Budaya yang ke-4 tahun. Nggih pramila wonten siang menika uga tansah kasengguyung kerjasamanya dene panjenenganipun Mas Didik Girinata Yekti ingkang siang menika nderek-nderek ngregengaken swasana ulang tahun wonten siang menika boten kesupen niki wonten Warkop Sumadi ingkang mapan wonten Kepatihan Tulungagung lan ugi wonten Jaya Baru Sound System wonten panjenenganipun Mbah Gaseng lan ugi Mas Dadang matur sembah nuwun wonten Ronald Kaltur wonten siang menika uga nderek-nderek angestreni manggahipun paguyuban wonten siang menika. Lan ugi samangke buat teman-teman dari YouTuber Tulungagung saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya live streamingnya untuk acara siang hari ini bersama Bolong Ngopi. Tentunya ada Mas Wisnu, Mas Huda dan juga Syukurnyang Channel, Mas Gogon, Mas Momo lan uga panjenenganipun Mas Deni. Nggih, semoga mangke dulur-dulur kanthi bombongipun manah kawula sesarengan kanca-kanca pangrawit wonten panjenenganipun Dik Rompi lan ugi Dik Anggi samangke kang badhe nderek-nderek ngregengaken swasana tansah pinanggih lulus kalis ing sambikala boten wonten sedaya pepalang wonten siang menika. Lan ugi wonten panjenenganipun para sesepuh dalasan para haji sepuh Bapak Sumadi layan ugi panjenenganipun Mas Sugeng matur gunging panuwun menika wonten Mas Rio nggih alhamdulillah sedaya Wanti Budaya teman-teman dan juga rekan-rekan saged makempal wonten siang menika mangke ndungkap adicara salajengipun kados pundi uga bakal kadherekaken saged dipun pirsani lan uga dipun nikmati khususipun para warga ingkang mapan wonten Kepatihan Tulungagung siang punika. Saderengipun kula nggih matur suwun sanget dumateng masyarakat lingkungan sekitar ingkang siang menika terganggu keranten kegiatan siang menika uga tansah kasengkuyung Jaya Baru Sound System ranten wonten pengeras yang menika ganggu istirahat panjenengan sedaya kula namung saged nyuwunaken gunging sesamudra dumateng para masyarakat lingkungan. Lan ugi mbok bilih niki dos pundi Mas Rompi karanten wonten wingking samangke nggih dereng cekap anggenipun ngasta busana. Lan ugi katuran pinarak Dik Muki kang mijil saking leladan toleh bagus iki mboten nderek. Toleh mboten nderek. Oh nggih. Monggo samangke saged suka parisuka wonten siang menika sesarengan Wanti Budaya langkung rumiyin nggih kados padatan Dik Rompi wonten siang niki mbogi karawan panjenenganipun Mak Mirun wonten siang menika wah jan luar biasa. Pokoke kompak pak komplit kanca-kanca seniman wonten siang menika. Sumangga saged hangaturaken tetembangan utawi gending-gending campur sari wonten siang menika sesarengan Wanti Budaya. Suwe angledo dawa ayu sikaraning jiwa semua nglamlami bebesan kagawa ngimpi saben wanci tansah katon apa besok bakal kalakon kandeng reruntungan tumuju manding bebrayan nang eloke kahanan
wong tuwa ora dangan jalarane amar kopi kodrajate wis mupasra ning rasaku arep piye kudu tak lilakne mong siji lengku sekat rasenan kanggo kowe sasarangan Wandi Budaya Ayalane wong kang suci rasa sujanan ora lila yen dheweke arep dipepita kuwi tekku aku neke dia suka aku kita matur nuwun Mas Deni. Arep wonten Mas Momo. Rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau
kau punya aku sendiri. Naik seakan-akan di laut biru kasih, kau memang tepat, kau pria idamanku. Ayo memuji urip bisa kasembakan, urip bebrayan nganti besok puputih jaman. La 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 la. Oh cinta kaya di surga. Sehidup semati saja ya pancen kepenak Mas Rompi. Gusipun wonten siang menika nggih setunggal maupun setunggal niki mangke uga katuraken dening para penonton sadaya. Apabila sesarengan wanti budaya wonten panipun Bapak Sumadi wonten siang menika Mas kaderengipun katuran pinarak gusipun kanca-kanca saking YouTuber ingkang siang menika kala wau uga tansah handherekaken live streaming wanti budaya. Nggih insyaallah samangke adicara mboten namung siang kemawon karanten ulang tahun niki mangke uga kalajengaken ngantos samangke dalu pramila wonten dintene Sabtu malam Minggu monggo para sedulur sedaya ingkang mboten kagungan acara